Ini saya mau metik kelengkeng dulu guys, sebelum lihat anak saya maca. Ini ada kelengkeng guys. Aduh. Aduh cantiknya perawan gue, cantik ya pokokan guys. Itu loh pakainya guys. Assalamualaikum bosolanku, apa kabar semuanya? Jumpa lagi bareng Mahmud Family. Vlog kali ini anak saya itu lagi mau karnaval teman-teman. Karnaval untuk memperingati Hari Santri. Ini rencananya mau make up di tempatnya Ibu Wati. Ayo ikutin saya. Siap-siap guys, mau ke tempatnya Mama Gendut. Ini sudah di tempatnya Ibu Wati. Ini saya mau metik kelengkeng dulu guys, sebelum lihat anak saya maca. Ini ada kelengkeng guys. Aduh. Ini guys kelengkengnya guys. Yuk kita petik ya. Ikannya ditebang sebagian guys. Ditebang. Ini rumahnya ini. Guys, kelengkengnya guys, kelengkeng goris. Ini tipe satu yang besar satu. Hah? Dalamnya guys. Oke. Aku minta guys. Waktunya macak-macak guys, nanti ngumpulnya jam 12.45, sekarang udah hampir jam 12:30. Lah hati mending ngomong jam pira mau kalau sampai nopo kalau loro deh iki. Aduh kok ngono ya, tengah loro ya wis mlaku. Lah iya maksudnya nyampe jam lah ngerti ku mulai berarti kan 12:30. Asih ademnya bayangannya kowe wis parang ku nyokera. Aku meneh iki kemire weruhe kok koyo mateng-mateng. Sebulan cek ora ana isine, Mbak. Ya Allah, iki wong wis gak kudu meneh coklat ae. Siji mau nok, ho? Gedhe nok. Durang sih nok. Muka ciut tok. Wira engko dilipene. Engko dilipene, lipene warnane ape, Nduk? Warnane pe. Medan. Engko ne wak tambe ireng nanti. Apa kanunen e, Tim? Heeh. Anggo apa Mbak kudune, Mbak? Apa kan tilas? Laos yang ngerti nang masuk nang anyar sing teles. Saya nembe ngepek. Nah, aku sing seger diiris. Lah. Wis kan ana tulute sih. Lah kok disuk-suk-suk. Oh iya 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 iya. Seng kok klik kok. Oh iya iya. Berarti tukune ning Mbak Lisa anyar ke ya. Heeh. Prila. Yo panas iki. Tapi aku duwe ning kulkas e piye? Cek ana tulute ra ketok wis ora. Kulkas lek. Heeh. Ora ngeram mandine. Buka kalau. Ya wek mari. Heeh. Cawe itu ayu-ayu pilaken. Heeh. Berarti keringetnya beda dhewe ra, Mbak? Nyong sik keluarga ora ono sing kuwi kok. Ora nek iki wae kanu seneng anu anduk telas. Anu anduk kudu langsung di pe. Lah anduk cepel. Aku wae anduke kok pernah sih mlebu kamar kok ora bocah iki sing gawa. Kok bocah iki bubar langsung tak di pe. Eh berarti isu bocah adus. Ya langsung nok endi anduke? Langsung tak di pe kae ning mburi. Tapi Salman pe ora, Mbak. Tapi iki sing sensitif, kopi. Heeh. Nek iki kok iki kudu dirasi ah nek sing. Heeh, dhewe. Kejut kok. Sakjane kowe wis pak gedhe sih kok timi.
Wis dibedake pe cek keseng te po. Mbak sampean duwe kipas ora, Mbak? Kipas sing anu. Kipas cilik kaya penggapit teh. Kipas oh kaya ono sih kaya nyong tuku. Bajak nang dia, sebenarnya tau tak nggo sih. Saya ngaji. Enggak ada pengajian kok, wah. Enggak ada. Semua. Cuma. Gulune merang Mbak San, Mbak. Mau putul. Ya maksudnya sitik nanti. Beda. Beda sekali kok. Satu ini nak dia. Satunya. Enggak tak beres sih. Ini dia kafe. Kipasnya tak nyala ke ya? Nyala kene piye? Cecet pisar putih kuwi lho. Masuk. Waduh sepriping e. Nah, aku ndelok oke kowe sumuk sih. Ora salah. Andep apa lho, Nduk? Andepe koyo kae-kae. Bulu mata, ora sih, Mbak. Ora bulu mata. Bulu mata wae ayahmu keturah apa ora? Ana tapi ora ana lemeh. Walah. Nek ono mon pasang teh. Ora usah Mbak iki hari santri kok, Mbak. Aja terlalu menor. Di pernah di aku bedake celok Mbak, jake sih Mbak. Nah, aku tinggu nang ngopo? Ngopo? Wis sampean anake ya akeh. Tinggune anak-anake kok. Mangap lho, Nduk, sama Mbok. Entek ya, Mbak. Ya Allah, Mbok tugel entek, Mbok tugel Mbok entek iki wae kok jujur kan entek nyepenae wis jarang nganggo. Heeh. Andepen piye lho, Nduk? Wis. Kira apa? Wis. Napa? Kowe gak napa? Kowe nggih males itu. Nek kalem tok. Hai, Bu, ana ngendi, Mbak? Nyesor mangga. Untuk mana ngendi cari ndek rukone on kowe, Pak? Ah, diken ora diken tetep kon dibakar maksudnya. Pas saiki pambuke nang ditu ya, kowe geger bae kon negor-negor ya mungkin kok saman kok bingung kon nyong kuwi digobong, Mbak. Ya wis lah bagus kon langsung ngapung wae. Ya ngono. Kok ora jos ya, Mbak. Lah, malah nyusun ini. Tek karo kok di tekar. Wis tinggal bae wis. Guys, ini batik. Ini kebaya. Lagi dicopot sih, nak. Kebaya. Kebaya warisan, guys. Warisan dari Mbah Putrinya yang sudah meninggal. Kebaya tahun piro iki, Mbak? Halo, Mbak. Halo, Mbak.
9.900. Lah nyampe orang banyak kok makan basnya wis gede kok. Pengen. Kok ibune nyok kok silek epo. Kok ibune nyok kaya nek lemu. Ya, aku titer deh. Panas. Panas, kamu takut panas. Nih, masih boleh. Tapi gak ada yang masuk kan? Jika nak, jika nak ciput. Astagfirullahaladzim. Wis duk. Wis ayu. Salam. Kita mete jam guys. Minimalis, sungguh dia nyorobin lemu, buat dia. Mbak kebaya sendi ini lemu, is lemu rano. Cili-cili kabe aku kerana neng umai. Ayo, macam lah berarti gunanya biar aku kerana gunanya lemu pria. Adi mama. Ketutupan gue bedak mau. Gigi nggak tak mau. Ayo, wis. Ayo. Ayo, jauh dong. Apa? Sing koyo iki wae tau iki apa nyong. Ora iso reveal ora nyiapke dhewe tapi reveal. Ono pada sing ngene. Cepet. Aku kowe. No, Mbak Ajeng nganune ombo nduk wajahe. Ngene tiba. Mati. Cici-cici ngomong. Nanti kecil lagi mas. Ah, betul. Temu ini mbak. Melipat tua ya orang-orang. Sebab melipat tua orang jadi duit. Awas. Engkau kan gue ngono tiket tuh. Nih muka nih mana joget tak ciut nanti ayan kan nombor jembar. Kok yo. Iki mukane koyo dia. Minimalis. Iki wajah e mayune mrene. Heeh. Nek Salma mrene kuwi lagamu ge. Ombo. Ombo. Kaki, kok kita wis. Ini tuh esek. Nah. Nah, iki tarik mrene. Kaki. Tenan dhuwur. Hah? Men ayu no. Iya lah, iya lah, iya lah, no. Terus ngarep kayak jalan pentul mana nak? Istang, iki seikini mak asam layu iki. Hebere, nah iki ne. Di jalan pentul le. Jalan pentul mana le? Gak nak. Kayak astagfirullahaladzim. Malah rusak kue kue neng, kue kakean ulah. Sendal yang aku sendal kayak enak, sing tuku anyar enak. Stop kue ngerti. No. Iki wis ana jogo kok. Heeh. Kaki lho. Wis kok yo. Kira-kira ombo ngerti. Kipasnya Mbak Lulu Mbak. Roknya tinggu dok. Roknya di tinggu. Enggak kata eh ganti di rumah kok.
Gula nyumbang. Iya hey, Pak Mbak, semennya Pak Mbak. Pak pendukur kemana Mbak? Wis, yuk. Wis, oh, yuk. Mbak, makasih. Kipasnya nang ngenteni kipas. Kipasnya mana ya? Kipasnya mana? Sila. Kelalen nafas. Harta karunnya tak kayak apa? Kalau saya kayak slop slop tapi kan ketinggalan aku uji pengajian lek. Ora ono. Wis ora usah nggo kipas, oh. Yuk. Mbak, makasih, Mbak. Iya. Ya, guys. Jak ono muter, Mbak. Oh iya. Nggo ngendine, Mbak? Ngono. Oh iya. Wis. Penampakannya seperti ini. Rasa apa? Rasa sing pakane, sing putih. Ora ora duwi. Duwine kae sih sing koyo emasnya ae. Emas kuning. Ya. Ayah. Aduh cantiknya, perawanku cantik e, pokokan guys, delok. Pakai ya guys. Ngerteni. Rambutnya hijau. Ini sudah hijau. Apa-apaan, pengen apa?